Kaget dalu kan iki sering pergi taware kathah tenan iki Pulau Sawan iki. Pulau Sawan iki sak meter iki. Nek balik bocor ae. Sak meter iki. Tawi lare alis tekan mati gelem. Barang ngambil bocor ae Lampung. paling jari. Nggih, kupetan jari. Ini anu Panten sawer niku kathah nggih, sawer weling nggih anu niku ten jari. kula pun Ulangan lampu niku mboten bentar niku nggih. Ya, Nggih. sing penting kan utamane kan lampu niku. Begini ganti keloro tebe kan tinggal. Nuwun sewu, antaranipun siang kali malam niku padose katahan siang napa malam. Dalu kata. Dalu mungkin kata. kata. Niku kan mungkin nek dalu kan gesang mungkin Enjing jam kalih ngoten niku mungkin iki ngoten nek. Jadi konten kali. Nek siang kan Siang Ngomongin, genten. ngomongin. Bapak beneran asal dari niku siang. ngepok. Pun kan dia kerjaan aku. Kadang niku nggih mentosi anu, mentosi senggange tiyang mancing niku. Nggih. Oh, tiyang mancing niku pancen kuatah. Mubeng niku kathah sing pasang niku mawon nggih rugi ta. Sing ngombak-ngombak nggih rugi ta. Nggih senes tiyang niki, lah tapekno niku Beda nih. sami padese niku nggih. Lah nek dalu ora matung niku wong mati kudu boten. Ya kula niki lho, Bu, kula niki. Lah nek damel golek urang. Golek urang niku nak turut pinggir niku ngantak tiyang mancing terus disebut. Awi. Dari wadah lari tengah. Tak minggu ngoten malah penuh. kok kandang niku malah kula niku kula urak-urak. Lah nek mboten jam-jaman anggere kula niku nak mancing niku pukul sekawan kudu gantos. Gantos kula niku. Nek bener Mancing niku nggih patengan, nggih patengan. Lah dhek anu mancing itu hobi apa padus? Padus. Hobi mawon lho dinten. Lah niki nek yang surut ngoten niku kasul kacang. Dugi mriku. Wah, Yang putih-putih dugi. Iya jadi. Dalu sing utama niku wis sensor kali jari niku tetap Nah, dalu kan kali penting. kan padu kalih tiyang mancing niku mboten iso-isone niku nggih pomo padu kalih tiyang terus tiyang gede niku. Setruk masih wonten ya. Oh, saya tetap niku Ngomong itu. nolong niku. Nolong. Lah nek iso iki setrum dianu. Iya, wae nek setrum. Dari Dene tangan kali ya Wong nembak kuwi nek ora iso karang kuwi ya wis ora nggo mleh iwak, paribasane ora iso ngejek iwak lah. Wong setrum sak jok-joke silang kok. Niku sing mancing iki piantun mriki napa sanes? Loh, yang putih ana raga kan digiriki mbarat digiriki lho. Mas Pati digiriki. Ngaten kok perangkat desa mboten saged nggih. nek mancing niku pun dalam kegiatan niku. Kok tangan pariwisata. Rata-rata batas wisata. Kanggo mangane wis stopping. Rame banget. Umpami Lah. ditebar benih ngaten sing dikersakne benih napa, Pak? Niki kantun niki sing Wes Awes. wes paten. niku Ayo wis Barang dikit. Inilah pun kathah inilah. Ngelas ora Awas dipaten. Wis jadi. So mungkin KTP ini sing derengan jenengan nggih. Nah, KTP Sing derengan gabung sinten niku? Sakti dan iyo. Mboten beto. Lagi mungkin setor teng Pak Surmawon nggih, fotokopi napa foto mungkin jenengan. Jadi kan Sore Pak Surmawon mungkin Mas kula mriki mungkin kula betah. Agem napa kula daftarke teng aplikasi Usuka. Kartu usaha pelaku perikanan. Nggih. Itu kok bisa. Nek wong kene iki nyemplung kali gak wayan. Awan yo gula nek iso awan yo gula awan, iso gula awan bengi. Bengi niku nggih mboten lumayan. Mboten lumayan. Makanya Makanya kadang gaya niku kuwi. Ates kula iki pokoke
kita nih jam siji. Niki sak wayah-wayah. Jam loro jam siji nek usum-usum ngeten iki. Waduh. Ora Dan Nggih. mungkin ngaten dasar hukumnya kan ngatur maca kan. Itu sih Nggih. Jadi pemombelankan wani. Oh, wacana kae ngono kan wis iki. kowe rasa ngeke. Malah sing sering niku malah sing sering niku malah kula. Loro-loro niku sing sering niku malah kula. Hidra. Terus wonten sing saged ngolah napa mboten? Lah bagi fish niku Pak panjenengan Mas kula kula teng jenengan panjenengan damel niku. Oh, anu toh niku crispy niku. Crispy niku lah nggih bagi fish niku. Nah, niku anu niku khusus wadel. Nek pas untuk wader digoreng. Crispy. Jadi Pak masukan pun mangke kami sampaikan ke Kabid, mungkin mau wonten napa-napa nanti Pak saged jadi masukan untuk keluarga. Sakmenika dilanjutkan dengan sosialisasi Iku Pak. rompi anu rompi Nggih, rampung kalau mau iki. Utamane jari dulu. Nggih. Kan Ukuran ini itu tekan ini. macam-macam nggih ngaten. Jadi pinten Pak. Nah, cuma aja jari ini. Ya, alit pakai buatan padel. Telung in. Buatan di Hongkong. Kolongin setengah kali kolongin. Nah, Loro setengah kali kolongin. Nek loro terus setengah cuma apa? Mungkin alit buatan padel. Nah, paling cilik loro setengah. Setengah telungin. Kolongin. Nggih Pak, menika dilanjutkan jadi Mas Afi wonten ingkang dipun sampaikan. Monggo Pak penarak. Bener iki nggih. Nggih. Monggo Bapak Makmum ini. Iya. Oh, delok. Jejak. Mangke jajan. Jejak ini tak apa-apa. Adik tidak video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Suryo selaku Ketua KUG Nuga Jayamina, ingkang kula hormati anggota sekaligus peserta sosialisasi peraturan di bidang tangkap saniki lokasi di Desa Mojo Manis. Ingkang kula hormati Mas Indra Bueni dari Dinas Perikanan Peternakan Kabupaten Ngawi. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan rahmat dan taufik hidayahnya sehingga kita bisa bertemu di rumahnya Pak Kades. Kades yang nonton gitu. Keselamatan. Dengan kondisi yang sehat, walafiat, kurang suatu apapun. Ingkang nomor kali, selawat serta salam, marilah kita tetap haturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi yang kita nantikan sahabatnya di yaumul akhir. Bapak-bapak yang berbahagia, saya di sini akan menyampaikan peraturan kaitannya dengan sektor tangkap. Terus ada undang-undang pun kaitannya kali dewa pun disinggung oleh Bu Eni, terus panjenengan saja lek pun wonten ketetapan apa anjuran kaitannya kali pelarangan penangkapan. Terus panjenengan di sini itu mencarikan itu wonten dasar hukumnya Pak, wonten apa landasan hukumnya, wonten perlindungan kagem panjenengan, terus wonten kewajiban kaya kula niku kan sing kula wonten kewajiban bina panjenengan, terus wonten mengke dari pemerintah itu intinya ketentuan untuk membantu panjenengan kaitannya kali sarana dan prasarana tangkap maupun kaitannya dengan pelatihan. Dinas Perikanan itu perhatian dengan panjenengan perpaduan siwa kersane intinya pun menambah ekonomi keluarga. Terus saya di sini cuma memberikan sosialisasi. Nanti kaitannya dengan bantuan mungkin Bu Eni karena
di Dinas Perikanan dan Peternakan yang mengurusi tangkap itu di bidang perikanan. Bidang perikanan wonten 2 kasih, lah Bu ini kasih yang mengurusi kaitannya dengan tangkap kalih pok lasar. Jadi selama menapa mungkin ngajukan proposal, mungkin teng Beni kata proposal mungkin mboten saged nggih saged kula bantu. Nggih niki Pak niki sosialisasi peraturan perikanan tangkap. Dan niki nami kula kalih mangat. Kula lek mriki sering kali Pak Sur. Karena napa riyen pas riyen dereng wilayah mriki niku tesih Pak Syukur pun pensiun akhiripun kula diberi wilayah mriki niki biodata kula rumah kula barat niku nomor HP kula mulai konsultasi napa. Nah niki Pak Anda syukur hukumnya pertama niku kaitan kali Undang-Undang Perikanan Undang-Undang nomor 31 terus dirubah melih Undang-Undang nomor 45 tahun 2009. Terus wonten melih Undang-Undang nomor 7 tahun 2016 niku kan apa mungkin lanjut terlalu kathah sing cilik-cilik ya diketut mungkin malah mboten wonten keberlanjutan nggih. Terus kaitane kalih Undang-Undang nomor 16 tahun 2006 niku kaitane kalih sistem penyuluhan pertanian, perikanan dan kehutanan. Niku kewajiban kula Pak sebagai penyuluh niku ndampingi panjenengan niku kewajiban kula. Kula niku wonten niki wonten undang-undang niku. Terus nomor 5 niku kaitane kalih Kepmen nomor 14 tahun 2012 itu kaitannya kalih pengembangan kelompok. Terus KUB kan iki pun terbentuk KUB. Panjenengan nggih mboten cuma napa kumpul ngecek nih kelompok, tapi kedah harus nggih pertama kita tertib administrasi, kedah lek wonten tangkapan saya ini nggih dicatet. Terus mungkin lek wonten napa kaitane kalih ekosistem, lek wonten tiyang nangkap tidak napa tidak ramah lingkungan nggih panjenengan tegur jenengan ilege. Kersane napa kersane langgeng terus apa tangkapan itu kersane tesih wonten. Ingkang pertama niku sosialisasi tentang Undang-Undang Nomor 31 Tahun 2004. Terus ada perubahan di Undang-Undang 45 Tahun 2019 terkait dengan Undang-Undang Perikanan juga. Ini saling terkait Pak. Undang-undang ini saling terkait. Nah ini kaitannya kali istilah-istilah niku. Niki sumber daya ikan niku adalah potensi semua jenis ikan. Terus kalau di sini kan lokasinya di Kalimati. Niki wonten jenenge napa to Pak Kalimati ini? Wonten Kalimati. Nah niku kan sumber daya ikan niku potensi sing teng Kalimati, lah teng banget ini potensi teng Kalimati. Terus iwake niku teng mriku niku kathah napa boten niku namine sumber daya ikan. Terus kedua lingkungan sumber daya ikan adalah perairan tempat hidup sumber daya ikan termasuk biota dan faktor alam guna. Terus lingkungannya ekosistem napa ikan itu kedah ini maksudnya lingkungan yang ada di sekitar area tangkap. Terus penangkapan ikan itu kegiatan untuk memperoleh ikan di perairan yang tidak dalam keadaan dibudidayakan di aktivitas panjenengan. Terus penangkap ikan itu tempatnya ditentukan Pak. Lek memberikan buat wonten kerombo. Nah itu beda. Lek teng kerombo niku sebagai sarana budidaya. Lek sing teng luar kerombo niku menjadi area penangkapan. Terus niku panjenengan boten angsal pados iwak teng kerombo niku boten angsal karena niki pun definisi ngoten niku definisi. Terus nomor 4 niku sing penting iki nelayan adalah orang yang melakukan penangkapan ikan. Dados panjenengan niku profesine lek diningali dari penjelasan ini panjenengan sedaya niku termasuk nelayan.
Nelayan itu tidak hanya di laut saja, tapi di darat pun juga ada namanya pun nelayan. Nah, kaitannya kali nelayan itu wonten kata Pak. Panjenengan itu termasuk nelayan kecil, yaitu adalah orang yang mata pencahariannya melakukan penangkapan ikan untuk memenuhi kebutuhan hidup sehari-hari. Dan terus panjenengan napa pados iwak pados iwak niku kagem memenuhi kebutuhan ekonomi sehari-hari. Itu termasuk nelayan kecil. Nah, ini kaitannya kali undang-undang perikanan mau, undang-undang nomor 9 dan 45, nomor 31 dan undang-undang nomor 45 mau. Penjelasannya ini ngaten iki pada bab 3 wilayah pengelolaan perikanan pasal 5 itu wilayah pengelolaan perikanan Republik Indonesia untuk penangkapan ikan dan atau pembudidayaan ikan meliputi perairan Indonesia. Iki sedaya mulai dari apa? Perairan Indonesia itu bibir pantai niku Pak ke arah laut sekitar 12 kilo niku perairan Indonesia. Nah, setelah 12 kilo itu namanya ZEE, zona ekonomi eksklusif. Tapi kalau di sini kan boten-boten. Yang ada di sini itu nomor 3 niki. Niki area panjenengan yaitu sungai, danau, waduk, rawa dan genangan air lainnya yang dapat diusahakan setaraan budidaya yang berarti di wilayah Republik Indonesia. Terus kalau di darat niku panjenengan pados teng mriki niku angsal. Pados teng sungai, danau. Sampun panjenengan Pak gadah minat pengen pados iwak teng waduk, waduk jero napa niku angsal. Boleh diperbolehkan, menurut undang-undang ini diperbolehkan. Pada bab 4 pengelolaan perikanan pasal 6, yang pertama adalah pengelolaan perikanan dalam wilayah pengelolaan perikanan Republik Indonesia dilakukan untuk tercapainya manfaat yang optimal dan berkelanjutan serta terjadinya kelestarian sumber daya ikan. Terus niki kaitannya kalih ketentuan penangkapan panjenengan. Panjenengan ini boleh memanfaatkan lahan sing dek wau kaitannya kalih sungai, danau, genangan itu boleh. Tapi harus tercapainya manfaat. Terus pados iwak kan tujuannya jelas untuk mencari ekonomi. Terus harus berkelanjutan dalam artian usahanya nggih kudu terus kontinu dan sing penting niku terjaminnya kelestarian sumber daya ikan. Terus panjenengan boleh pados iwak tapi kudu memperhatikan lingkunganipun setempat. Dalam artian sampai teng mriki kalimat nggih kedah memperhatikan lingkungan ekosistem mriku. Ojo sampai dirusak. Kerjane apa? Bisa berkelanjutan. Nanti panjenengan rusak mungkin malah ekosistemnya rusak, iwake malah hilang, mati malah panjenengan ki repot piyambak. Sing nomor kali pengelolaan perikanan untuk kepentingan penangkapan ikan dan pembudidayaan ikan harus mempertimbangkan hukum adat dan atau kearifan lokal serta memperhatikan peran serta masyarakat. Terus panjenengan cung mriki pados iwak niku nggih kedah memperhatikan caranipun adat istiadat teng mriki. Misalipun ngeten. Pada area tertentu niku kan wonten napa teng mriki sing dilarang untuk apa mencari ikan di situ. Misale nggih celak punden apa anu niku wonten napa? Boten. Nek iki los. Nggih. Biasanya kan di tempat lain itu ada, daerah niku kerana niku mboten asal niku nggih aja digoleki mungkin lan nggih niku aja digoleki mungkin kanthi malah rusak ada tidak ada niku. Mriki los. Ulo niku. Ulo. Jalannya begini karo ulo niku. Center niku tah Italia kan Nggih, niku nggih. kali ambil soalnya.
Wis ditulis. Pokoknya sing kaitan karo hukum adat sama wong panjenengan pada sifatnya daerah lain, soalnya di mriku intine dilarang mencari ikan di sini nggih. Boten sampai desa mriku mungkin di kula lek wonten konflik dengan warga setempat, nggih malah repot. Niki nggih sing penting nih Pak, pasal 8. Ayat 1, setiap orang dilarang melakukan penangkapan ikan dan atau membudidayakan ikan dengan menggunakan bahan kimia, bahan biologis, bahan peledak, alat dan atau cara atau bangunan yang dapat merugikan dan atau membahayakan kelestarian sumber daya ikan dan atau lingkungannya di wilayah pengelolaan perikanan Republik Indonesia. Dados panjenengan itu boleh menangkap ikan, tapi tidak boleh menangkap ikan yang tidak ramah lingkungan. Contohnya pun menggunakan bahan kimia, menggunakan apa? Teo dan resap sama itu mboten asal. Kaitannya karo bahan biologis, kayak jenuh nopo niku kan disaged di muka jiwa itu mboten asal. Terus kayak bahan peledak bom, ini biasanya lek mriki mboten wonten teng pesisir biasanya kata. Dan atau cara. Nah, ini cara termasuk setrum niku mboten angsal nggih sebenarnya. Tapi nggih pripun nggih mengke bertahap Pak. Mungkin sakmene wonten nggih dikandani. Dikandani kersane cuma sing cilik-cilik saged agem nek setrum mengke napa Telur-telur sing tengui pinggir niku nggih. Niki sing kaitane karo terusan mau menguasai membawa alat. Orang bilang pasal 9, setiap orang dilarang memiliki, menguasai, membawa dan atau menggunakan alat penangkapan dan atau alat bantu penangkap ikan yang mengganggu atau merusak keberlanjutan sumber daya ikan di kapal penangkap ikan di wilayah pengelolaan perikanan Republik Indonesia. Ini terusannya di wau. Nah ini kaitan kali fasilitasnya dari pemerintah Pak. Jadi panjenengan like komitmen sebagai nelayan mencari ikan itu sebenarnya berhak untuk mendapatkan fasilitas dari pemerintah, yaitu pertama ini kaitannya penyediaan skim kredit. Panjenengan saged sampai mengajukan kredit untuk mengembangkan usaha perikanan. Misalnya kone itu memiliki nggih paling nggih alatnya nggih cuma jaring jaring jolo niku nggih. Tapi kalau itu madu niku kalau pengen beli kapal niku saged pemerintah itu menyediakan skim kredit pun Pak Sur wilayahipun area tangkap itu jero. Dan jero kan sudah menggunakan kapal. Jadi sama pengen beli kapal tidak punya uang itu mengajukan kredit ke bank intinya untuk pengembangan usaha tumbas kapal itu saged. Tapi ini biasanya datang darat jarang iki, paling jarang. Darat itu nggih jaring, jolo, terus alat-alat kecil lainnya. Kaitannya KLB ini fasilitas dari pemerintah itu penyelenggaraan pendidikan, pelatihan, penyuluhan bagi nelayan kecil. Termasuk niki itu sebenarnya kan kewajiban pemerintah terhadap panjenengan. Terus undang-undangnya pun wonten Pak. Terus panjenengan itu pertama selain kredit, kedua niku kaitannya kali pelatihan sosialisasi ini panjenengan berhak. Tapi nggih tetap harus memperhatikan anggaran yang ada. Kalau sekiranya nggak ada nggih intinya kedah ditunggu nggih sak wontene anggaran. Niki nomor C ini kaitannya kali penumbuhan kelompok, nelayan kecil, kelompok budidaya ikan dan operasi ikan itu di ranahnya penyuluh. Koyo kula niku berhak bisa panjenengan kaitannya kali pembentukan kelompok. Terus kaitannya kali sebenarnya pada simak niku mboten berkelompok saged Pak, tapi untuk ngaten iki kredit, terus pendidikan, terus penumbuhan ini wadahnya harus kelompok. Terus
pemerintah itu memberi bantuan kaitannya kali penyelenggaraan pendidikan, terus pendampingan itu bisanya itu teng kelompok. Kersane mudah untuk caranipun nggih membina, mengkoordinir kersane penak. Iki lanjut. Nah niki Pak. Teng pasal 84 bab 15 ketentuan pidana. Setiap orang yang dengan sengaja di wilayah pengelolaan perikanan Republik Indonesia melakukan penangkapan ikan dan atau membudidayakan ikan dengan menggunakan bahan kimia, bahan biologi dan bahan peledak, alat dan atau cara dan atau bangunan yang dapat merugikan dan atau membahayakan kelestarian sumber daya ikan dan atau lingkungan sebagaimana dimaksud dalam pasal 8 sing kula jelas wau dipidana dengan pidana penjara paling lama 6 tahun dan denda paling banyak 1,2 miliar. Niki ketentuan pidananipun Pak. Dan panjenengan saged mawon saumpama pados Pak sing ngrusak lingkungan niku lek wonten tiyang sing ngertos undang-undang panjenengan dicekel dilapor ke polisi panjenengan saged mawon ini dapat ketentuan pidana. Nah, terus kedah pertama nih pemerintah memperbolehkan panjenengan pada sewa teng hitungan kan iki nggih carane pun kagungan desa kan kagungan pemerintah gitu. Panjenengan nggih berhak mendapatkan bantuan khususipun bantuan sarana peralatan, bantuan kaya ngeten iki sosialisasi ngeten iki terus kaitan kali pendampingan itu berhak. Bantuan bibit nggih berhak iku Pak. Tapi kedah harus memperhatikan niki usaha yang ramah lingkungan, usaha yang sekiranya bisa berkelanjutan itu kedah diperhatikan karena apa ancamannya ini jelas ini tentang pasal 84 itu jelas hukuman 6 tahun atau denda 1,2 M. Pun nggih jelas nggih. Dan iki sing kaitane kalih sing nomor kalih niku kaitane kalih sosialisasi tentang perundang-undangan Republik Indonesia nomor 7 tahun 2016 tentang perlindungan dan pemberdayaan nelayan, pembudidayaan dan penambang garam. Terus panjenengan niku pun dilindungi kali undang-undang iki. Nah, niki sing kula singgung awal-awal. Pada pasal 3, perlindungan dan pemberdayaan nelayan, pembudidayaan dan penambang garam bertujuan untuk menyediakan prasarana dan sarana yang dibutuhkan dalam pengembangan usaha. Terus kedua, memberi kepastian usaha yang berkelanjutan. Yang ketiga adalah meningkatkan kemampuan dan selanjutnya intinya ngeten Pak, undang-undang ini pokoknya pun sing kula singgung wau panjenengan itu pun dilindungi oleh pemerintah. Kaitannya kali kegiatan panjenengan sebagai nelayan, kaitannya kali saat panjenengan itu nggih berhak sampeyan mengakses bantuan dari pemerintah itu berhak. Disyaratnya nggih buat proposal ajukan pemerintah itu berhak. Terus kaitannya mendapatkan fasilitas pendidikan dalam artian sakmene wonten teng mriki sing sekirane kurang pengetahuan dalam hal tangkap niku berhak mengundang kita terus memberikan sosialisasi itu berhak mengajukan. Tapi yang mriki kan pun pinter-pinter pados iwak. Pulau Bedi masih jalan sakitnya memberi fasilitas misalnya pun kayak bau sing bandri Bu Heni saja panjenengan butuhin apa Pak ngeten itu cuma anunya seperti itu lah masalah pados iwak jenengan pun mahir terus boten sah intinya seperti itu Pak intinya undang-undang nomor 7 ini intinya seperti itu
Yang ketiga adalah Undang-Undang Republik Indonesia Nomor 16 Tahun 2006 tentang penyuluhan pertanian, perikanan dan kehutanan. Intinya pun panjenengan itu berhak dibina oleh penyuluh kaya kula ngeten iki kan profesine penyuluh niku panjenengan itu berhak dibina oleh saya itu berhak. Mungkin lek wonten napa-napa kaitane kalian konsultasi teng kula. Misalipun Pak teng mriki niku kelompoke dereng saged administrasi kedah wonten pembukuan sing sae mungkin kula tak mriki carane mate panjenengan kaitane administrasi kelompok. Sebenarnya kan teng kelompok niku kan wonten to Pak. Tidak hanya kita berkumpul saja tetapi harus ada administrasi pun, misalnya pun di buku tentang pendataan anggota, tentang pendataan jaring yang dimiliki anggota itu wonten saja nih. Tapi memiliki dari wonten di password. Ya niku mungkin kedepannya kedah kaya wonten niku kersane kelompok niku sae terus ada perkembangan setiap harinya dalam artian panjenengan ngomong kedah beda sing beda karo sing mboten kelompok. Sing mboten kelompok misalipun pados iwak sakarepe dhewe panjenengan pun kelompok pun ngertos ketentuan undang-undang nggih kedah pados iwak sing sae. Amargan aja ngrusak lingkungan. Kayak kersane apa lek menggunakan jaring sing sesuai kalih besaran ikan iku nggih kedah diperhatikan. Ya kesane boten boleh Pak sakarepe dhewe. Ini kancane. Intine ngaten iku Pak. Iki pun kula singgung mau. Dan ini kaitannya kali Kepmen 14 tentang pedoman umum pengumpulan dan pengembangan perubahan pelaku utama perikanan. Ini kaitannya dengan acuan kelompok. Ya di situ dijelaskan Pak, lembaga pelaku kegiatan perikanan dapat berbentuk kelompok atau gabungan kelompok asosiasi atau koperasi. Lembaga pelaku utama kegiatan perikanan tersebut berbentuk pertama KUB yang dibentuk oleh nelayan. Nelayan kan panjenengan sedaya. KUB niku kepanjanganipun kelompok usaha bersama. Terus nomor 2 itu Pokdakan yang dibentuk oleh pembudidaya ikan. Itu teng mriki nggih wonten. Pokdakan niku kepanjanganipun kelompok pembudidaya ikan. Teng mriki namine Pokdakan Moga Jaya Bina. Niku areane niku nggih teng Kalimati niku teng Plombon, niku kagungan kelompok. Terus yang ketiga niku Pok Lasar yang dibentuk oleh pengolah dan pemasar ikan. Niki pun walaupun disinggung Beni kaitane kalih tiang-tiang sing ngolah iwak. Kepanjanganipun Pok Lasar niku adalah kelompok pengolah dan pemasar. Dereng wonten Pak teng mriki sing ngolah napa dereng wonten. Tapi biasanya lek napa iwak panjenengan nangsa selain di sadi niku dinampak nih Pak. Kira tau kan sadi Mas. Sadi mawon. Lah lauke napa? Ritune. Mana tempe. Ritune. Dadane nek kene ora mangan iwak Pun biasa. Yo. Bosen. Kalau tapi jual nak dia arah kaki. Ini ngolahan ya sak pinten. Gede iki. Rata-rata napa rame di sadi. Nggih. Hasil. Lek ngajine nang pundi? Wonten tiyang Pasar. Makan Keliling. Keliling itu lah sing Tapi sing enek duwe keliling Mas. Nek pasar kan ngebrol. pasar ngobrol bangun sakit meningkat cara Nek keliling kan ningkat. Lek kaos pinten Pak? Kaos Kan pinten? ukuran gede keliling Mas. ukurane ikan. Ukuran ikan. Sakmeten penangsa. Nggih, Sering. sering. Dicade pinten? Tapi nek rata-rata Bu, Rata-rata. nek gabus itu sekitar kawan dosa per kilo. Nggih.
Bagus. Sing mriki lho niku. Nggih. Nek traweh rata-rata Taweh. kali doso nek langkung niku per kilo. Rata-rata lho. Isi gangsal lah biasanya iki. Nggih. Nek traweh niku ageng enten. Setunggal 3 kilo nggih. 3 kilo nggih enten. Nek traweh sing niku, paten apa niku? Paten Itu Mbak Wira. Nila itu nggih sedoso dan doso. sak kilo. Sak kilo sedoso. Tapi nek sing Ukuran pun jenenge Ukuran isi sekawan niku nggih kali. Oh, berarti anu tergantung ukuran ibu. nggih. Ukuran gede, ukuran Nek sing cilik. 12.000 sing sepinten? Nggih. Oh, nggih nggih. Tapi niku nek jane brojol. 2,5 kali itu. Nggih. Nek sing isi sekawan niku nggih. Udang tidak udang. Udah urusan Mas. Di gudang sing jasa 1000 kilo ditakri. Itu bangsa. Tiga gangsal. Ukuran kilo. Nanti kula. Kula. Saya kok 50 Mas. Saya. Oh, ngoten. Nggih. Itu kan kiloan ini. Kilo tapi sedoyo buduk ngono lho. Lah nek keliling di ngeli-ngeli ngoten kan 5.000. Kathah niku nggih. Nggih, ngoten. Panjenengan idere teng pundi? Nggih keliling-keliling ngoten niku. Ngantar Daerah ngantar Wong niku Panjenengan ider niku nggih mesti telas, Pak. kelas. Mboten nate. Ngene Iwan akatah kelas iki Mas. Nggih. Tapi kan ide. Golek angel iki. Nuwun sewu, saumpami panjenengan asal iwak sedoso niku. Nggih. Niku dadose artone pinten? Nek kantun ukurane Mas, nilan apa Rata-rata mawon. umpame nek umpame nilan nggih. Kados tiap hari kan angsal sedoso kilo. Nggih. Niku panjenengan saji, Nggih. niku artone dados pinten? Iki grambiangan dalam artian perkiraan kasar 200. Iki kali atus niku nek lah. terus barang 150 200. Nggih. Nggih, hilang-hilang. Ya kowe lho man wis tau kok. Lah jadi ngomong kuwi kok ya. Lah sampe boleh kadang kan yo 5 kilo. Awak kuwi kakek itu. Awak kuwi mau ijen ra dhewe paling dulu deh. pinten yo Pak pinten lah. Nek kula keliling nggih sing nilalit ngoten niku nggih. Itu dosa Total mawon. total mawon. Sehari niku panjenengan pados terus disadi niku pinten? Perkiraan Kowe dados kok 10 kilo ki kira-kira nah itu kira Nggih ora Hilang nggih 150. Wis Mas cilik Mas. Nggih nek sing telungin nggih 200. Sok-sok niku nek asal 10 kilo soalnya nggih asal Mas. Sajane napa berarti nek tingali niku ningalikane. antara ten sabin kali pados iwak niku jadi leresan ten iwak. Nggih. Kantor hobi Pak. Kantun musim e. Hobi itu ada sing megah golek iwak ya enten. Sok-sok Sambil sambil. sambil Boleh Boleh ke mana Tapi yang yen makan sarang ini yen lumayan pados iwak. Kantor mana itu. Tapi niku pados iwak niku mboten layan. Mboten kok iki Kalau- jam 10, iki jam 1 bengi, iki jam 12 mboten enten etuke. Lah nek kerja pamane Jam Ya, untuk 12 golek jam iwak. 12 mboten mentah. Artinya mau kerja nung sewu kuli teng sabin kan teng mriki wis pitung desa. gitu Mas. Dan dia pun panjang patus kan sekitar 150 kan artinya Nggih. tesih remesan teng. Lah terus Nek kantor ngapaki iwak. Tapi panjang rezeki niku lho Mas arane. nggih mboten wayane lho, sok-sok Tapi nak benditen nggih, nggih. Tak petaken sapi. Nak benditen Lah mesti kan banyu to Mas. Iya musuh kan. Artinya kan lek ditingali kan ada ekonomi teng tangka. Nggih. Makanya sing dewa kula jelaske Tambahan. panjenengan Tambahan. Nggih. Ini pun Kedah jaga lingkungan. Nggih. Khususipun teng mriki kan Kalimati niku panjenengan jaga lek sekirane wonten tiyang itu nggih panjenengan eleke nggih. Nggih. iki anu-anu. Nggih, nggih, kulo tuh bedane kata kata Nggih. Jangan tunggu. Ya men gambar ke blender niku. Nggih, lek panjenengan sekirane alate rusak napa anu nggih hubungi kula Nggih. napa rusak mungkin diajukan ke Beni kok menawi saged. Nah, kula niku terang-terangan iwak niku wis pancen mboten golek.
golek kula niku udah. Kurang kemudian khusus kurang. Nggih, kula mboten tahu kula. Sedinten pinten Pak? Asal pinten Iya. kilo. Kadang nggih 3 kilo, kadang nggih 1 kilo nggih tahu nggih mboten mesti lah. Sing spesialis wader Pak Surok niku. Nggih. Water kasur. Kan jambetan jaring to Mas. Tapi kula sebabe niku nak ten banyu mboten betah adem. Lah kula damel kula niku getek. Perahu. Tahu namanya Obat perahu. niku napa kriken yo sing wader-wader niku 6. Niku kula langsung kula tumpangi lincah plek. Lah mbok dalu nggih kira nggih mboten napa-napa di tengah. Nah niku ora awet, nah Jenengan arate nopo Pak? Rek nopo? Aku Jebakan aqua niku, Mas. Lah niku katae buat anu aqua niku nggih 150. Ratusan. 100 paling saiki. Umpane ya. Lapan pentol. Umpane oh Kalane niku kan Kanji niku. Umur 93 niku cuwang kanji. Damel betul bakso. Dan lambune ya kan. Pentol niku. Didian. Mengke kali Nek ra diramu udang ya 10 kilo wis saged dan 1 kilo. Tapi nggih betah lungguh ten niku. Perahu niku. perahu ten Wong boleh betah. Mboten betah rata-rata. Kuat-kuat ngene. Saya entar nggih anu Jelas, niku. Enggak, utamanya center itu ora penting. Kelasé aqua 150 niku 200. Niku jejer. Pendidik mriki niku bali ngeten malih. Dan Tapi yang anu Bener kelas sak kriken kuat niku arek kriken. Tapi udangnya anu lho, udangnya letak. Iya, bukan yang tawar. Kan kalibre kontennya rontok. Nanti nyamber. Namanya nyamber. Tapi Serok sing gangsal meter. Kula boten jenah iki lho. Niku campur tapi iki iwak. Nyambere 3 Nggih meter. murah. Nah, kula boten. dan gua Kadang kula sore iki dipendhet niki jenenge niki kadang. bulan ini Kadang kula kadang kula diambah kene niku lho. Ini masane iki nampung Penampunge Iki niki penampung yang murah iki. dan keluar bak-bakan Nah, Pak jenengan apa saat itu mundi Pak? Nang pekan. Pekan mriki Pak. Aja. Aja. Tapi teng lebet ya. Teng lebet ya. Kita pinter pasang, kita sakit bobolan pinter. Anjing ngoten. Sakit jual nang pasar pinter kilo. Itu mesti yang kan 7 kilo, nggak 6 kilo dari kota. Kelas terus Nang pasar mesti telas. Jalan-jalan itu Pun langsung gadah kangen gua warung. kan otomatis kan gua itu langganan ya lep-lep pemain biasanya tak tidur 10.000 unsah cara belum nate ngenyang begitu cara tandul ngetene ngoten. langganan kan Khusus udang. ini sultan tinggi Tapi nggih Saya sisane itu macam-macam tanpa warna. yang mancing itu nak mboten kula jam ngoten niku. Kula mboten iso golek. nah penting wayang jalan betul pilihan Dalu nggih Mancing mboten. itu mboten ulian. Mancing itu hiburan, cuman kan merusak ekonomi lingkungan. nah kurang ini musuh nih nila kula dia menang Nggih Pak duduk ya dia kalau yang alih Pokoknya kalau mulai besar, kalau mulai nomplongnya kalau kan gentosan mau, namun tas kalau nggih ngoten. sini Soalnya gua yang ngomong nggih ngoten. Soalnya kene butuh kerja. Lah kono hiburan kene kerja. Kadang niku jantan usul-usul kadang niku. Nah, pas yang ngeten iki mboten enten sing tiyang niku. Kadang niku dikelompok nih. Wah, ngoten niku mau. Pokoknya pripun? Nah, kalau kelompok ini entah nih. Niku mboten kewelek ya. Niku wis ajeng kula anu. Kula kan ngalih wis rasa mancing-mancing nek kula ngoten. Kula matur wah, Jangan mati kalau mancing. Makanya kan di awal belum jelasin kaitannya kali adat istiadat kan kerja. Gila panjenengan kan itu yang bikin ini berhak mencari. Makanya nang loro ngono ki engko menang sampean. Kula gengani nggih ngeten Mas. Kula niki mancing, niku mancing. Lah kula bisa nggih sawan tapi main mawon. Lah waktu kula unggah triki, sing ganggange wonge sing kaya apa? Wong kene apa wong adoh?
Nek musuh ngoten niku pencerangan. Pencerahan itu megene seneni. Nah itu ngandani anu niku bae. Jan. Niku terus Kakek niku terane nggih mendo. Enten beda. samping niku nggih. Kene nganggo lingkungan maem ya. Wah iki kelompok ning. Kowe iki iso mancing ning kene iki nek aku gak sampean gak iso mancing. Sebab turut pinggir sing resik. Nggih, Pak Urai iki. Oh, ngoten cara sing. Lho nggih yo. Lah mboten resik nggih nasan lakuan. Oh, nggih. Mboten. Lah nek jare iki Mulai Nah, niku punya sistemnya anu pripun, Pak? Akuat Nggih dipasang botol diterancang. bolongi. pasang sing panjang. Gula Itu gue diwalik. Lah kersane ben abot niku pripun? Nah, terancam itu. diterancang di Oke, dikit toh. Betul. Nggih, seperti itu. Direncanain memang. Lah dhuwur niku disukani gabus mengke naik. Milih kan. Ini sampai 200, 300 bulan-bulan pos Paling makan mari. Tadi seling Paris kita kartu ngajak. mungkin tumbasnya ngerosok. Lah fasilitasnya ini Kartu kalau ngajak mungkin sini diri kita neh, kartu ngajak diri neh. Nek mboten milih nggih mati. Mboten dipilih Mati, berapa jual? Oh, apa nggih. Nek Lalu ngantos ngenteni senggane yang mati kajeng milih ini ngantos senggane yang mati nu ngantos mati. Mulane Lah, ini ini kalau ada jam Mas ora sadar jam buat jam ini. Nah, jam Jodoh mancing. mboten Pak. terus film Gua tahu. jam pari. Pari Pak. Pernah sampai pasir ini water niku. Dan ini berarti water cakul Pak niki. Dalam Water cakul niki. betul. Nah, waktu pari sing ini kalau Lah nggih, nggih niku ndaten niki sing biasa ditangkap napa? Water berarti. Oh, naik goro-goro nih belum sini bibit nilah itu. Oh nggih. Kita ini kan di pangan itu kan ikan ikan. Pergi Namanya yo, wadah niku. Pulau pernah Ali 10 kilo, mesti 60 kilo pernah. Sangkatan 60 kilo itu. Tapi niki pun tersanten mboten water pari. Jarang. Maka jarang. Oh. Jadi rentek. Soalnya dengan toyo. Kalau yang toyo milih ini kalau adik itu 1 kintal pernah. Yang milih kita simpan. Yang daerah toyo ngambek ini pun buatnya. Nggih. Lah ini kalau bibitannya pun dikeroyok nilah ini Nggih. menawi. Nggih. Pun naik. Bayar nilah. Tutup. Nilah saya dulu ya kocolan. Tutup. Tuh saya nggak dulu. Fotoe sak kowe wani nyeneni wong. Lah gak Kemudian apa sih, Pak? Ya orang kadang, tapi nyolong-nyolong. Nolong. Jadi pun Maksud niku saja kali tenan niku. Udah itu bendernya teman, kali kerjanya baru pun wonten bendernya. nggih. Betul Kan betul. ngomong. Mbok menawi plang niku. Kalau undang-undang itu. Oke, dalam ini aku mau